Sugeng enjing para sedherek ing Sang Kristus. Kula Pendeta Dr. Paul Chu Sihombing ingkang miwiti adeking Gospel Light for Indonesia lan Pastors International Club Indonesia. Kula badhe miwiti seri panyuraos cekak kanthi selikur bab kang mawi irah-irahan 20 pasinaon aji tumrap pasamuan Kristen Asia kang bakal gawe owah-owahaning uripmu. Ingkang badhe kula kentonaken setunggal bab saben dintenipun. Kanthi agenging pengajeng-ajeng kula, panyuras menika badhe caos sesurung dumateng kita sedaya nalika kita aben ajeng kalian kawontenan pandemik ingkang kadadosan ing saindenging bumi lan mliginipun wonten ing negari Indonesia. Bab 1 Mukti nanging gagal. Nalika umurku 33 taun, aku rumangsa wis mukti anggonku urip. Nalika semono aku wis duwe anak cacah loro lan bojo kang ayu banget. Shenton Medical Group kang ndak adekake wis dadi grup medis kang paling gedhe dhewe ing saindenging negara Singapura. Ing babagan olahraga uga dadi salah sawijining kamuktening uripku nalika aku dadi wakil negaraku ing tetandhingan tenis ing tingkat internasional. Senajan to mengkono, batinku tansah rumangsa suwung. Aku uga ora bisa nemokake kepiye carane bisa uwal saka rasa suwung ing ati iki. Nalika semono aku durung tekan ing pangerten yen jejerku dadi manungsa iku duweni sifat kasukman kang ora bisa marem kanthi kamukten kadonyan. Mula senajan to aku wis rumangsa marem sacara kajasmanen lan oleh saliring bondo donya, nanging sakjroning batinku tansah suwung ing kasukman. Aku kaya dene wong kang duweni samu barang, kejaba panganan kang bisa marekake weteng. Aku tansah budidaya ngilangake rasa suwung batinku kanthi ngudi bondo donya kang luwih akeh. Aku duweni omah, mobil, malah uga duwe kapal kang gedene nganti 14 meter. Aku lunga plesiran menyang endi-endi lan uga nindakake apa wae kang dadi kasenenganing atiku lan hobiku. Aku uga seneng udut lan omben-omben. Aku uga ngucul kasenenganing atiku kanthi main judi. Nanging tetep wae sakjroning atiku kang paling jero tetep rumangsa kosong. Yen ngancik wayah bengi aku ora bisa turu. Aku iki dokter. Mula gampang wae yen aku kepengin entuk obat tidur. Aku tansah ngombe obat tidur saben bengi. Suwe-suwe iki dadi candu tumraping awakku. Bojoku mangerti yen aku wis dadi wong kang nyandu obat tidur. Lan wiwit ndelikake obat tidurku supaya ora ndak ombe terus. Aku nglakoni dina-dinaku kanthi rasa semplah tanpa pangarep-arep. Aku wis ora ngerti meneh apa kang kudu ndak tindakake. Jebul kabeh kamuktenku kuwi kamukten kang ora penting lan dudu babagan kang wigati. Yen disawang sacara kajasmanen, aku katon seneng-seneng wae. Nanging sejatine aku iki wong kang mukti nanging gagal. Kamukten semu iki wis ndak lakoni suwene 33 taun uripku. Jagat iki kebak dening wong-wong kang lakoni saemper lelakonku. Kang katone wae mukti nanging sejatine suwung lan gagal. Wong-wong mau dialembono dening wong akeh.
Wong-wong mau uga etok-etok bungah atine. Lan akeh wong kang kapusan lan ngarahake uripe kanggo golek kasenengan lan bondo kadonyan. Mbok menawa sedulur uga mengkono. Teges kang cocok tumraping apa kang diarani gagal ya iku wong kang mukti utawa kelakon ing babagan kang ora penting. Aja dadi wong kang gagal. Panggih malih benjing-enjing para sederek, mugi Gusti berkahi.